Mas Erik bocahe wis teko. Monggo foto pangeston Bapak Lurah Sriyanto keluarga bojone Bapak Hartono sumangga setunggal boko sawiji. Pripun diajeng? Aku mudhun ya Kang Mas. Oke. Dasare teng ngandhap niku tamune nggih kathah sanget. Monggo Pak Lurah Sriyanto, keluarga saking Bapak Hartono kasuwun sedaya keluarga foto pangeston sesarengan monggo. Sing bagus rupane
Mbak Riri. Pak. Kompak. Monggo kanca-kanca. Muda laras. Tamu-tamune pun Pak Erik, dulur-dulur ingkang sami lenggah sami rawuh. Opo ya? Sedaya kemawon yang di bawah masih komplit sing nang ngisor. Oke, yang di bawah Pak RT Pak RW. Nggih, sedaya Pak kemawon. Bayan, sepuh desa. nggih, Mas Manto, security mania, nggih, wilujeng midhangetaken. Ya Mas Tejo. Kowe pancen manis, tambah manis, yen ora seneng lamis, yen mesem manis sing ngungguli madu, kaya bisa ngerontoke jantungku. Ganteng Mas sampean pancen ganteng. Iya dong. Tambah Mbak Cindy capek loh, udah utul sudah. Bapak saya. Selamat ye. Anu Mas Manten mau joget nggak usah. Capek Ya capek Duduk aja nggak nggak usah. apa-apa, oke. Buat nanti malam aja jogetnya ya. Ya, Mbak dan Mas Dani, ya Mbak Cindy. Mas Tejo. Kata maju deh. Yo Mas. Alah manis sedih, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng lamis, yen mesem manis sing ngungguli madu, kaya bisa
Semakin malam semakin banyak duitnya. Terima kasih. Mas Erik. Ya Allah, makasih Mbakku, Mbak Ana, terima kasih ya. Muda laras. Pak Denarso, Kantor Pak Mualim, Pak Dewan. Selamat malam Pak Mualim, ugi Pak Bayan. Atiku lego. Masuk rin iku rumangsa lega dene katon catur netra tansah ida setsutya akmung tansah dadi duran. Duete karo kowe ya Mas ya. Ragu-ragu prasasat ketiban daru. Yo Mas Ngadino, kanca-kanca diopeni Mas Ngadino ya. Masuk. Saiki wis kepengen dadi raja. Iki kiwir.
sapa sing gelem lakoni lelakon kang tak sandang rino kawan wedi kabar pisan aku ora ngerti batinmu kang raino jebul impan wadi Ojo kurangi ngapa mengko yen ana tumindakku sarmo kurang duka kabeh bareng wis kebacat mulane wakasane aku trimo manut wong tujune pituturku marang kowe wis tak anggap bakul jamu pinggir dalan gedhe bebasane kaya betet sewu ojane rati kate ate aku ra bakal gondeli sliramu tumindak kudu salumrae aku ngrumasani ra bisa nyukupi kebutuhanmu Matur suwun Panomo. Sik kagem Bapak Ibu para tamu katuran lenggahan kanthi madu-madu kan mengkene ngantos punanipun pahargyan wonten ing dalu punika. Salajengipun foto keluarga Pak panjenengan Bapak Erik, Ibu Ina Wahyuningsih
Monggo Pak RT, Pak RW kepareng pratitisaken foto pangeston sedaya mong rawuh. Monggo Pak RW. Kurang apa aku iki dadi wong liya. Kurang apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Ora bisa tak kedepke yen ta weruh sliramu jejer dheweke andem tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya Wis milio tresnaku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone ora milih kula Pak kula bali kok gawe kelaneng rasa rasa tresna sliramu rapi sanjoko. Sayang aku apa dhewe
suwun enggalo paringo eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajab rino lan wengi bola bali ojo larang kurang ngopo aku iki dadi wong liya kurang apa mas kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani ora bisa tak kedepke yen ta weruh sliramu jejer dheweke andem tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali ning rasa tresno sliramu ra bisa jaga apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali terima kasih berkah ning rasa tresno lo mas rasa tresno sliramu ra bisa
iku kome Asleret ireng tak sawang katon manise ati bunga yen lakon dadi srirani ora bakal atiku dadi wong liya yen si padha andiku ora mandang atiku sansaya getra tak anani sentikan Laras sokenya Indonesia iya esuk awan ning omah wis ora kerasa keluyuran aku lagi sing tak sayang